menika pamituran Paidi monggo Cak Paidi ngene ngene Cak Paidi digandeng masuk Pak yes diomongnya
Wonge gondrong saka desa karang gebrak terminal mati nyari ketelanku arah bakalan aku lalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane cak paiti melu aku Masuk. yen aku kangen karo cak paiti tak sama foto muni dompetku yen aku kangen karo cak paiti tak elus gondrong muni ngarepku foto mune dompetku apa kowe ra krasa tak penting sabendino ra bakal ilang jenengmu ning atiku jadi wonten majur kami spesial Cak Paidi Mas Dudaku sok-sok lah nyomong kayae terminal mati ngawi kenanganku ora bakalan aku ngalekake biyen aku duwe pacar jenenge Cak Paidi wonge gondrong saka desa karang gebang ketelanku ora bakalan aku ngalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane Cak Paidi melu aku masuk yen aku kangen karo Cak Paidi tak salah-salah foto mati dompetku yen aku kangen karo Cak Paidi tak elus-elus gondrong muni ngarepku apa rasa akan bisa bendino ra bakal ilang foto mune dompetku apa kowe ra krasa nak batin bendino ra bakal ilang gondrong mune